usai di syukur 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 wow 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 oh wow kuburku jebol kepungi malaikat lara kabeh dan kumedun mengisor larane umum tenan lara umum lara kubur
gas yo. Masuk. Ayo munculnya betul munculnya. Lu nyundang hati-hati ndang lu nyu. Lu nepal Kang ya ampun, udan bareng. Ya piye? Udan keadaane ngene kok walah ya ampun. Lah ya Kang teles kabeh yang lu Kang. Ora iso. Bah. Lah mangkane teles kabeh. BS mang lho. Udan kok ngene kok. Ora kondo-kondo langsung mabris ae. Lah piye Kang? Ngene iki ora dijaluk ya ora ditolak Kang. Lah ya wis rezeki, muga-muga rezekine ana sing digawe bengi iki kaya udian iki mah Dek ngalir dhuwur seno. Amin Allahumma. Wah, sehat kabeh sak keluarga. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Acarane apa, Ndang? Acarane iki dadi nganten Kang. Walimatul urus. Alhamdulillah. Nih balik ke Prawayu Manggala wes 2 kali ki ya Dek maneng kene ya Dek. Iya Kang, acara iki sedekah bumi lah ya biasane Kang. Iya be. Iya. Nah nek ngono ya iya suwe-suwe ya lakone iki lucu humor. Oh, lakone Jawa Kendil minta kawin ngono. Wes ngene ae. Oh bareng-bareng ya. Delok ketoprak Wahyu Manggala nang Glebek Sulan. Terus diringi DJ, enak mesti iki. Iya Kang, langsung dikon muntir DJ Kang. Oke, ayo kembang audio DJ. Oji. Masuk. M audio. Audio Wahyu Manggala. Pikir nama kamu di ponsel orang lain itu sayang? Pikir lagi. Ya, surat dilihat lebur dari Pangastur. Ya, surat sana Wahyu Manggala. Wasa. Osha. Oh iya.